Lucu ya. Dan kene po ngendi? No. Ana? Kok kana? Nggih. Medun kono kali-kali. Kali-kali kene. Rene? Aku ora nggowo minyak kapak iki. Aku anak. Tapi koyoke kono lho Mbak Yuli. Hah? Ketoke kono. I buntu, wei, buntu. Buntu. Ah, nyamuk. Aku ketok kono bae. Iya. Assalamualaikum. Enak wong salam enggak disauri. Hati-hati ya. Hari ini kita jalan-jalan berdua saja. Jalannya seru ya. Tuh semak-semak. Iso, liwat kene berarti liwat kuwi kayu watu-watu. Liwat kene kena liwate kuwi watu-watu kuwi lho. Liwat kono ya kena tapi mung koyo buntu ya. Kene ora apa-apa ta Mbak Yuri? Malah langsung ngisor. Ya. Kono mau dalane lurus kene tangga-tangga. Ojo hati-hati. Timbang bolak-balik. Kuwi lho ki lho wis job. Tapi kemang arek-arek mengenek sing pewono barang ya, berarti ki jurusane oke Mbak Yuli. Eh lek sampean pengen liwat kono ya liwat kono lho, munggah kono rono. Tapi koyoke seruan. Ana to wis balik perono. Wis padha medhi kok ora gak balik. Lah ya aku manut, mangkane. Iku ana arek-arekne. Seru kene ae lah, amit ya. Assalamualaikum. Nunut liburan. Cuman mau liburan, gak mengganggu. Kaya nang kali Indonesia ya Mbak Li, Mbak Yuli. Iya. Seru. Timbang nang kono kayak liwat kono. Lah iki lho wis kok ngisor. Eh Mbak Yuli kok ngono ya? Wah, Masya Allah. Kae lho wis teko ngene modele pantai ini. Wah, Masya Allah. Lah ya koyo kali nggone dhewe. Masya Allah, seru deh. Kerang. Delok niki. Sama eling apa ora dolan nang ngekan. Kene watu-watu iki kan panggon kerang iki sebenere. Ya. Iki pas surut. Minggir apa nengah arek-arek nang kono. Iki ancen nggon kerang sing jire kerang-kerang. Oke kan iki Mbak Yuli watu-watu iki kan tiga ya. Kuwi deloken. Yo. Awas deklong. Deklong apa enggak? Iki kan kerang-kerang ya. Ya Allah, kono kok anu ya seru kan dinggo dolanan arek-arek anu. Banyune biru Mbak Yuli kita rono yu. Yu rono yu seru. Hati-hati. Aku ge santai. Tak jane kono kuwi kene rono terus kae kan enek-enek bubukan kae kono. Iki ne kelatene. Rene. Rene lho rono. Ya wis nang. Awas lek maknya. Masya Allah. Konon katanya sini itu gudangnya kerang tuh, tapi memang bener ya Mbak Yuli ya. Wah, kayak segala macam kerang. Iya, tapi memang kene iki tempate ngono lho. Ndi? Cuyu cilik. Masya Allah, seru. Seru hari ini, seru sekali. Hmm.
Hari ini acaranya ke pantai. Cepat maskernya Mbak Yuli neng kene. Oleh. Iya, oleh neng kene. Thank you.